Zewi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zewi, kalau jawab nanti akan pilih wonten innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ateges kalau wonten margini pun, wonten saged wangsul, wonten ingkang boten sini ngaten, dari kepikak boten. Ingkang saged wangsul jelas sowan dhateng Allah. Ingkang kalau takkan, ingkang boten saged wangsul menika kados pundi? Matur nuwun sanget ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula jane nggih kurang lengkap ngajine wau niku. Kranten nggih, nggih ora penak sing gak mulih nang ndi. Nek gak tutuk iku terus nang ndi? Nggih ngapunten nggih, kranten wonten pertanyaan tetep kula jawab. Mangkana fi hadhihi a'ma. Niki Quran. Mangkana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila. Sing sapa wonge tatkalane ening dunya mripate ruh iki sih wuto menyang Allah kok pun sedo lho ya. Fahuwa fil akhirati a'ma, maka mereka itu ya buta. Na'udzubillahi min dzalik. Wa adhallu sabila. Niki ayat yang terakhir niki sing kula niki ngejer. Wa adhallu, dan jalannya lebih gelap. Wa adhallu sabila, apa ni sabilan dalan. Niki lamuno kulo logikaken, kulo ilmiahkan di dalam secara logika, ngeten pak. Sedoyo niki pun semerap kriyane dewi-dewi, gih jasad niki impun gih, pun semerap. Lamuno jenengan mengke kondur, tolong meripati jasad tutupono ambek sarung. Utawa enggak omrem sakit duki kriyo kinten-kinten jenengan boten sakit. Coro akal jawab jenengan mesti tabrakan, mesti keceblung got. Niku sing mesti nek gak percaya ayo engko dibuktek nih. Tapi kula mboten purun buktek nih, kula pun percados. Jenengan mengke kundur nek pun kula selawati Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan mantuk gruduk meremo kabeh. Gak ono sing nuntun. Kira-kira sampak ndugi dalem mboten sanget. Niku logikane jasad. Mula sangka kuwi tatkala jenengan kali kula sedo sing neterke niku tangga teparo ning kuburan. Nggih napa mboten? Ora iso budal dhewe. Mboten saged mripat wuto. Mboten saged. Lah, semunuga roh, Pak. Jenengan kali kula idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Yen iku teko ora iso dindurno, ora iso dijokno. Tekane pati kulu nafsin dzaiqatul maut mesti napa mboten? Mesti. Pati niku gak mung harus ngrentosi pun sepuh mboten. Iso uga sik nem. Enak-enak sepedan motor, ngapunten nggih. Ngantuk jatuh. Sakit ndadekno pati. Gak harus sakit. Awak sehat, tilem mboten tangi. Lha ngeten iki lak wonten Pak nggih. Wonten. Artine perkara pati, perkara sedo iku dirahasiakne Allah, sing maksud tujuane Allah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ringkesi supaya jenengan roh iku cek endang bali nang Gusti Allah.
tembung kalih pitakon roh sing boten mripate sing esih wuto niku otomatis boten saged dumugi Gusti Allah pitakone ning ndi parane roh. Lah ngoten nggih? Eh, tak jawab. Sing disebut alam barzah yaiku alam di mana jenengan gak isok balik nang dunya, gak isok nang akhirat nang Allah asebab dino kiamat dereng dugi. Ngeten nggih? Is iki miturut keterangan syariat. Lah nek miturut keterangan hakikat alam barzah iku alam sing gelap bagi sing gelap, sehingga kados pelembungan mantun disebul terus ditaleni wonten bolongan ini mboten. Dadi lawange sampean kali kula mboten pirsa, tidak tahu karena gelap. Nek mboten percaya mengki sampean ning dalem, teng dalem mlebu kamar sampean petek lampune sampean pateni peteng dedet. Kira-kira sampean ketinggal perkara ning ngajeng sampean ah. Mboten ketinggal. Syariat memberi kinayah sapa wonge sing dilebokno golongan kiri alam kegelapan ning kunu yaiku tandha wong sing gak iso njawab pitakone malaikat mungkar nakir. Nek jawab Allahu Rabbi gampang, Pak. Lari SD saged. Ikulah jasad ta, nggih to? Nek roh lah niki berhubung ana gelap nggih mboten semrep akhire ning kunu ning syair diomongno banyak kala jengking ula padha nyokot ilang ngeten nah iku tembung sampean kaliku lho dalam kegelapan. Dadi mboten saged medal. Nunggu sesuk plembungan iki dibledoske Allah. Yaiku dino kiamat bagi golongan kanan. Allah dawuh sayakulunalladzina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Malaikat dalem Gusti nyun sewu lho nggih, mungkin niki dereng nanti sampean pirengke, tapi mungkin nek umpama lho kok ngono biyen gak ngono kok nyun sewu mboten kula salahke. Malaikat iku dikongkon Allah dawuh golongan ati sing wis gak wuto niki dawuhe apa udhuluha bisalamin aminin. Basa mriki monggo panggenan sampean sampun disiapke. Mboten kasar marabuka mboten, Pak. Krana apa? Atine sampun makrifat dateng Gusti Allah. Ala inna auliya illah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Golongan iki disebut golongan kekasih Allah. Lah cirine la khaufun. Dia ka ono rasa wedi nang malaikat sing nakoki. Krana dheweke wis mesti ruh jawab jawabane. Marabbuka wa man nabiyuka wa man kiblatuka dan lain sebagainya. Jenengan malaikat nggih sungkan lah Pak arep takon. Merga sing den takon iku wis jelas. Akhire malaikat disuruh dawuh udkhuluha bisalamin aminin. Pun disiapke. Dalam syariat niku dijabarke dikinayahno wong kuwi iso njawab pitakone malaikat akhire diturunno Allah kaya turune kemanten anyar sampak tumibane dina kiamat. Akhire di situ ana dina apa pembangkitan. Mesti wong sing kaya ngeten iki nggone pepadang.
Nek coro hakikat keterangan ini Pak, roh iku langsung dateng rahmati Allah. Kanjeng Nabi dawuh kalbargi koyok kilat kados mengkin jenengan kundur cepet Pak, gak katik takon-takon. Karena siji dalane iku mang yo padhang, loro mripat sampean boten wuto, gak katik takon sebab wis ruh omahe dhewe dhewe roge ngoten. Roge ngoten langsung. Iki cara hakikate nek tutupi roh iki mang pun boten enten. Perkara selain Allah masih wallah sing disebut syahwatu dunia ing dalem mana sampean kali kula sampun ical, mongko ati sampean bakal isok hudur menyang Allah. Lah teng pundi roh sing boten saged ndugi? Tak jawab ono jero plembung plembungan peteng pisan. Kula mboten jabarno neng kunu disiksa Allah, mboten jabarno. Gelap iku mang wis siksa. Kegelapan ati iku wis siksa. Lah tinggal jenengan kali kula sampun mikir perkara niki napa mboten. Sebab sedaya entah kula entah jenengan sedaya bakale sedo. Ya wis ayo disiapno ati ben dunung nang Gusti Allah ben oleh pepadang sangka Gusti Allah.